greget langati esome katerahan wis mari kangen muga seksuan gending sik Den bar kuwi kroncong klaten bersinar hatiku dadi tegan amulan netra kang tajem pepari kangen mulat sira netra tajem kang satika kroncong klaten bersinar ya Den. Parade catering Den, koncoku ben madang sih. Lah iki lho Den parade cateringe. Cateringe saka Gendhis, Wonosari, Truco. Elok Den nganggo roti cilik kae karo opon kok cagak gendera kok cagak genderane ora gedhe kan sisan kena nggo upacara ngono lho Den. Bar iki nggo Pak Guru Faiz karo Den Tulus madang.